pom sanggar lur, isine bensin iki. Isine bensin. Halo, assalamualaikum. Ini di pom pesanggaran banyak kasus sepeda dan mobil macet habis diisi, Mas. Ini contoh mobil yang habis diisi dari pom yang isinya air, semua tadi air isinya. Nih, air semua, Lur. Pom pesanggaran. Kelo lur ngisi ning pom isine banyu iki lho, pedae macet kabeh. Komplain jalan hari ini buktine ya. Kelo pom sanggar lur, isine bensin iki. Isine banyu. Bensin iki diganti banyu ambek pom sanggar. Lur, sampeyan akeh peda macet kabeh mari ngisi ning pom. Iki lho banyu isine lur. Iki lho ayo diviralne lur. Campur banyu iki lho. Wake sing macet mari kopo. Iki ibuke ngamuk-ngamuk iki. Arep dilabrak iki. Ayo Bu, ngomong apa Bu? Komisine banyu iki. Halo, assalamualaikum. Ini di pom pesanggaran banyak kasus sepeda dan mobil macet habis diisi, Mas. Ini contoh mobil yang habis diisi dari pom yang isinya air, semua tadi air isinya. Nih air semua lur. Pom pesanggaran. Kelo lur ngisi ning pom isine banyu iki lho, pedae macet kabeh. Komplain jalan hari ini buktine ya. Kelo pom sanggar lur, isine bensin iki. Isine banyu. Bensin iki diganti banyu ambek pom sanggar. Lur, sampeyan akeh peda macet kabeh mari ngisi ning pom. Iki lho banyu isine lur. Iki lho ayo diviralne lur. Campur banyu iki lho. Wake sing macet mari kopo. Iki ibuke ngamuk-ngamuk iki. Arep dilabrak iki. Ayo Bu, ngomong apa Bu? Komisine banyu iki. Thank you.